galak ndi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Iya. Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut wae. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki meneh ora wae. Masih jane. Aku iki aman nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Nyingkar. Ngapa we? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul tatin po? Ora. Mani ye. Wah, kudune semono dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya. Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo istajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene rono rene ngomong. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku bingung arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak Rak piye? tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku sih. wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah, Mbak Agnes iki mau bengi ora tindak ning ngene Pak Suwardi. Ora mula. Iki yo lho wis dikabari sak channel wis ana 15.000 sing channel sijine mbuh pira. Ya. Urung iso dinganu iso lho. As nek upama digiarake bengi iki role Bagong ngono wae. Wong delok iki saya. Soale Bagongku ki mbuh kono. Ya. Nanti ana sing gawe kaos gambar Bagongku wae. Pikirku mbok raiku wae. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yen nak nembang apa? Ya. Nggih, kula minangkani pamundutan lelagon saking HP. Apa? Saking HP. Oh iya, heeh, HP-mu apa? Cross Womito. Cross. Sesideman, Pak. Oh iya, Wonten Sesideman. Ingkang nyuwun. Ketoke mau bengi durung metu Sideman ki. Iya. Nggih, pun ditransfer soalnya. Walah iki aku le malah ira seneng nang kene iki. Saiki wis mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Iya. Langsung, Pak. Wis ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh iya, wis rekeningmu ki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane. Sindenmu kok cendik-cendik to, Mak. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Oh. Nggih, mengkeret. Iya, ya ora apa-apa. Lah wis kelas 2 SD melu aku iki nganti tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kae le timpuh wit bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Ning isih ajar nyinden tenan. Ya, sok nyindeni Pak Suwargi Pak Adi Sugito mula ya luwih mungkret mbangane Agnes. Iya. Mergane sikile ditekuk terus
Ora iso dawa. Ha iya. Anderek sang pekik. Mula nek ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak? Sikil. Oh. Bagus. Bagus. Kang olah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara Bendara Treska yung Yung Yon selendang. Ngopo, Mak? Aku iki nek ndelok mbokku iki mbok gek izin sah. Aku ki nek ndelok kowe le timpuh gek wetengmu mblending ngono kuwi. Wagu rasane. Ndelok-ndelok kancane iki sing mblending ora kono, aku kok kono. niku kalih lho, Pak. Hah? Rasido. Loro piye? Loro piye maksude tak genahke aku. Apane sing loro? Isor dhuwur. Edian ora kuwi. Iki sinden ku anggere ngene iki kurang suguhan. Nek ngomong waton ting crekop sak penake dhewe. Iya. Ken mau disangga terus kuwi lho dicekeli terus ngene iki. Wedi nek glundung. Gak izin no. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir. so nek lahir tilik. Iya. Sing biyen tilik ora sukses. Seprene ra sida. Mbak tak tilik orisa mbok menawa. Iya. Kok ben mbok menawa piye? Lah aku mbiyen tilik neti kae pas bayake nangis. Tak tunggone iki malah, ayo meneng, meneng. Ayo meneng, ayo mik guys ta. Ora gelem tak keke Pak Seno lho, aku tratap. Aku tratap ngono. Nanti jam 12 tak anteni kok ora dikek-keke to iki aku. Tak tunggone ning ngarep lawang. Oh nggih. Ya. Sapa iki, Mak? Mbak Ratri. Oh iya. Nyuwun tembang Gubuk Asmara. Duet Keswan dan Mbak Tatin. Oh iya. Panuwun saking warung Soto Ana, Kaloran Sidomulyo. Ya. Ana ditiramak ora ana enak. Iya. Ora. Kok matamu kok ya weruh. Amune ora ana ditamuni. Ana. Ya. Swara kurang premana ning wasis Ngungro. ngungro Angungro marang bendara. Angungro marang bendara Dia Dyah Sulistya
ber incangake alis ya terus tresno sesideman ya luweh becik patenono timbang bisa nena liwat kincanging alismu kuwasa wes lingser yo aku isih mampu ngateni salahku mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno katuwa Henry urip ana kutha gedhe luwe tak tukake
Matur suwun, Mbak. Agnes Yanandasari. Ya, wah edan akeh banget sing moto. Ya. Termasuk bojone Wahyu barang moto. Argo ngopo? Ya mbok aku ora ngerti. Ha iya, tetak kandak kowe tetak. Iya, Mbak. Agnes ngaturake sesideman pamundutan ki mau diaturake no. Iya. Ayo saiki diaturake uga engko ndak wektune selak ngoyak. Heeh. Pamundutan saking warung soto Ana soto. Kaloran Sidomulya. Ya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara duet dalang Cermo Pemilu. Kok Cermo Pemilu? Le tampa mayang 5 tahun pisan. Cermo Pemilu. Ya. Karo Mbak. Nggih, apa meneh iki wah werna-werna iki. Ya, wah iki mlekutho kanca-kanca iki ya. Ora apa-apa Mak. Nggih, buat Mbak Orisa. Oh, nggih lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso DPRD Kabupaten Bantul, Ketua Yogyakarta Fiat Club. Oh, nyanyinya sambil duduk enggak apa-apa. Oh iya. Mergo meteng iki mau Mak. Walat karo manuk. Ah iya. Ketua Yogyakarta Fiat Club. Wah, kowe yo duwe Fiat to nang omah. Urung tak lebokke grup. Oh iya. Sok lebokke klub Mak. Iya. Jos Fiat kuno, setir kiwa. Oh. Setir kiwa tulana toilete. Iya, iya. Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya, ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Wapure. Monggo, monggo, Mbak Tatin. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Terus sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten ngomah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya. Jebulane ngono ya. Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki meneh ora wae. Masih jane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok.
Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. Ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Ngingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya, Ya ngapa? Ya ngapa? nembang apa macul? Kowe arep macul tatin po? Ora. Mani ye. Wah, kudune semono dipajak. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya. Jos ya. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Hah? Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo iki sajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis tin iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku minggu arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku seperti- wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok Iki kene. ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Iya iki di 200 ki nggo sapa? Ayo enggak. Kula. Rumah Ya karo aku bareng. Ha, iya, Kowe ora tak- kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tahu. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ra Lah. dibagi kok. Ah iya bener, nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya Wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya, Arep gandrung kowe. Heeh, ya kok sithik lagi dicopot klipe kok ya. Utawa Ah. matur nuwun Kanjenge. Nyanyi tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong iku. Nampani 100 ki ana dit 50, ngono yo an. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok ngendi? Kene. Lho Bu, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih, Kuwi ana sae apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang itu 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Kok orang tahu ngejak aku? Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora, yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Sila areng ngapa? Wong aku ya ora akon kok kowe kesusu ki ngopo. Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir ten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Jenengan Mulane iki kowe iki kon tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang lipayu kae ngarep omake kok plakat gedhe yasa Kikiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko
Kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Kikiswan ke sana 2 kilo. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa mobar ora kowe. Gubuk asmara apa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu jenenge iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Wis kok ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki kok ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Apa kuwi? Oh, geger. Kok ndarani manggul apa mata? Lah yo ketok woe. Apa matamu katarak apa piye? Matamu kuwi Wong aku ora manggul kok meni manggul lho. bol puno. Oh. Ya ora apa-apa. Lah kowe gembol apa kuwi kok gedene semono? Weteng iki. Meteng pirang sasi? Ora, aku ora iso meteng. Nang iso ngetengi. Iso. Nyoba apa? Piye? Mbok Mbok kowe iki lingo, aku iki mbak yumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ah rudo paripeksa. Ya ora Rudo ngono paripeksa kok rudo paripeksa. Rudo paripeksa. Ya ora ngono carane gento. Kabeh iki iso dirembuk. Nek jenenge ora seneng ki rak ya mbok liyane wae akeh lho. Moh Lah ngapa? liyane wis jeleh aku. Berarti wis. Urung. Wis tau sampean rasa melu-melu. Oh iya, aku penonton enggak ya? Penonton. Oh iya. Aja nyempaluki. Aku etoke ndelok ketoprak iki jejer tanggaku. Kene to. Kene to. Tengok kene kok, guys to. Ora apa-apa iki gabrese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sithik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku kuwi ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya.
Ya ampun nganggo mic. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to, Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Sing dadi cemplung. Apa kuwi? Ayu, kowe gelem ora dadi gelem. Kowe gelem ora gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya suara penonton. Ayo ketuprakan kok gagas suara penonton ras do gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. Usi roli ranang kaya kethek ya. Anggere Jiwa kangga wero cite Kok dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. tuk. Mbok elingo to, Gento, elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini, kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Lem. berasa sudah Mah. digendong, kurang kendul. Gelem ya? wagah kowe ngerti bahasa ora to, basa Ketoprak Jawa? lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih napa, Pak? Nggih. Wah, apik lor desa wae apik tenan. Ketok iso dadi gento amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya. Aku gawa buku. Ora apa-apa. Protes wae. Ayo. Minggir ora Ora. eling apa? Mundut to warti. Rene yo. Hei. Aku direne malah dites-tes kok. Aku ora wae. Ah mending kowe iki rene wae. Aku malah dites-tes padake apa? Padake apa yo? Padake di depison. Padake apa yo? Oh iya. Kene ndelik kene nang. Ani e. Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono. Hah? Eh. Eh, Duwe apa? duwe mic. Endi? Lah kowe Iki dutekku. Tak maca ya, Yu. maca sak karepmu ning aku wegah. Atar. Mbak alon-alon ngapa lho? Ki selak wengi. Tamtut tak turuti.
gelem karo aku ta. Lah iki ajaran kuwi saiki diajar ki lho. Pernah. Mau aku penonton kok. Penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Uyoga kok tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku Ora gelem dene semono Mengge-mengge ya. Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah. Bareng dineke ratakne iki ya muni. Nei apa? Lah piye? Kowe biasane tak nei apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nei dhuwit nek. Dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. Mengge-mengge, Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa Kaya Pak Warsudi lho apa ning madyane jala iki ngopo ora disini ngono lho. Kena? Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arek ngedaki aku lho. Ayo to, Yu. Kuwi sing ngopo? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Warsudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Blok, Apa? manut ora. Ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngopo? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngopo? Tak cekel pepetke galangan. Sut, Ngopo sut? sut. Nek Pak Warsudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngopo? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Ngomulih dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Iya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong kok ya biyen. Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunjing
Anja Patu Kendhongane pecah. Saking mantepe lho. Ya cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe iki elingo aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nek ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku moh kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nganti. Tok. Weh, jalan. Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Toprak kok digaruk iki. Pemain kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jero kotak wayang yo digoleki. ayo di sik saiki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan piye? Dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lah nggo tisu sik kemringan. Yo ge gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo, Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku Wah. gelem apa ora? Ya kowe gelem ora? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Ora aku kesel tenan tin aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk. Aku nek aku mumpul sing ngelapi kowe. Lah bojomu Sing mumpul iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. nyingkar nyingkur Kang Mas mbok sampean niku ampun ngonten iku lho biyen kaya ngopo saiki kaya ngopo Biyen ape saiki ya ora. mergane ngopo Wis anak-anak 10 ya kowe. 10 Tok-tok maneh ngono lho. mbok rene yo Piye? caket karo aku ini lho Mas aku ki kangen piye Kangen. Lah panjenengan kangen mboten kalian kula Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajeng. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen, kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih sinten-sinten? Ya gek dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi mane nyingkar nyingkur Lho, iki nek wong ki nek le pentas total, Glotin bejamu iki napa Waduh. Pak? saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula resal napa, Pak?
Kowe iki ora ana tulisane kok kowe iki tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sri. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Ya kok. kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe ngapa? Sing sayuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Ha iya, aku njaluk to kowe mengan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh iya. Cuci. Ya. Wiwi manik nyingkar nyingkung. Wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. Oh, kaya Doro. Iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk. Udah ini loh. Wes masuk Tinggal ae. besok diambil. Ya. Sri Uning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. Kok Pak? Iki kesuwan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel gak iso bengoki maksudnya piye? Hah? Terus ke? Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kang mbok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Tin. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora. Nah, Nang ya mambu tenan e. diampet. Aku wis sok ngampet. Ngete kae, Mak. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Moh. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Ngono. Tresno keswan. Iya. Bar terus ngene bojone. Nadia. Nadia nengku bok asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 Bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Ya sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa? Mayan. Yen liwat aku kelingan kubuk kae. Yen
Jos, Kis. Top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Kiswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah, edan. Channel loro iki lho senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sopo-sopo. Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Engko tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalang ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil sing dibati kuwi apa? Kowe ketegelen kowe ora. Iya. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Kiswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Kowe Kiswan dakokke 350 aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talangi teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya. Catatan sajroning ati. Datang luntur kuwi. Tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesori ya, Mbak. Mbak aku nonton nih. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Gleleng ora sama. Ya, ya.
Ya Kiswan lungguh genti sing medun Mbak Ika ngesahke saka Pak Tristianto ki mau. Ya. Oh nggih. Pak Tristianto ki nek ora kleru sing ning Klaten kae lho ning Karangdawa kae. Oh iya. Heeh, wah panjenengane iki mesti anggere nyuwun ya lin transfer ki juta-jutaan. Iya. Sak lague. Iya. Ya Mbak Ika. Tambahi Kiswan ora Mbak Ika? Tambahi mboten. Rasa. Wis arep modar. Aja. Megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Bantu. Napas bantuan ya dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngene wondoe lho. Kan ISIS ta. Ya ISIS ora metu ora metu angine iki nyut. Wong Brebes. Ya. Sri Uning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Oke. Iki nang buktine kok. Ya. Bawa nih mboten? Bawa? Bawa? Dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Neno Sri Huning Mustika Tuban. lelo. Gantian ora, Mbak? Mbah aku manut. Gentenan kok ya wong didumpung loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Hah? Cuk, preng. Tak merangkeng bajana kara Bebelo. Bebelo Wiratmaya Neno. Tan wurung Sri Huning gugur Bareng. dadi musti kaneng Blak deng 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 deng. Yo nyonya dampani sik. Yo nyo iki piyai loro. Oke. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku serasa ngowah-owah. Pira ae kuwi Mbak Ika? Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta? Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah, kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora loh, kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe? Ya sini, ikut nyanyi Duet dong. no, duet Oh, no. enggak mau. Kenapa? Masuk akeh dhewe. Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa, tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Yo, mangga. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Lakon Tresno Lenges Aboyo
Penak ta? Iya. Sak sriyuning 500. Iya. Ya karang sing nyawer ya seneng karo tembang-tembang Jawa, seni budaya. Lah iya. Mula ya ora jeneng muka. Ya wani cucul ngono kuwi nak. Ya. Ayo Orisa, iki nggonamu isih siji lho. Ya. Nyuwun lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso DPRD Bantul. Ya. Iki ngersake sing hamil. Oh iya. Nyo, tampani nyono. Lho iki rejeki dienggo anakmu. Heeh. Nuwun nggih, Pak. Nuwun Pak Teguh. Heeh. Nggo tuku popok. Ha iya. Iki ten mriki napa ten mriku, Pak? Manut, kowe arep kira-kira piye? Kuat ngadeg apa ora? Iya. Nggih ngadeg tok kuat. Ya merasa joget ra apa-apa, ngadeg tok wae. Ngadeg tok, nggih. Aku kuat ya mung ngadeg tok saiki. Wis nggileh. Iya. Monggo. Heeh. Langsungan nggih, Pak? Ha iya. Kebawa nggih. Pasang meteng-meteng kok kon bawa. Iya. Langsungan wae. Monggo. Yo. Tradontung. Ya monggo. Ya. Sambel Kemangi dados.
Liyane sithik ning wis krasa nek kowe. Iya. Nena tong dung tak tuh ndandung ae sikilmu tak jokke siji terus nyet ngene. Iya, rasane kaya wis njoget banter banget. Ayo. Ya, ayo mak ditutupke dhisik diteruske mengko ndak seneni karo bojomu. Mas Bagong. Heeh. Mergo iki nek nganti telat utawa keblandangan kok bojomu muring-muring. Ayo nak diteruske dhisik critane yo ngger. Iya ayo tak derekke mak. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen lenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung